Untuk anu sayang
wis asring mireng no. Asmarandana, Asmarandana. Kasih sayang. Iya. Muga-muga diwiwiti tembang Asmarandana iki kabeh warga ing Sukorejo anggone ngadani pengetan hari ulang tahun RI sing kaping 72 lan bersih desa. Saya nresnani kabeh antar tanggane karo dulure karo mitra dasih padha tresna tresnanan urip rukun daya dinayan mat sinamadan dilambari didasari rasa nganggo tembang Asmarandana monggo dipun lajengaken Mbak Yu. Syukur alhamdulillah awake dhewe sak kanca cakraning ngrat mijil saka kutha Rembang Jawa Tengah iso silaturahmi sowan ana ngarsaning warga ageng ing desa Sukorejo, Kecamatan Sukorejo, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur ya, Nduk. Iya, Mak. Iki ujug kabule bengi iki apa, Mak? Agenda rutin pendak taun. Ya kuwi mengeti hari ulang tahun Republik Indonesia sing kaping 72 uga agenda bersih desa utawa sedekah bumi utawa sedekah bumi. Oh, bersih desa karo pitulasan ngono kae. Heeh. Syukur badhe sewu nek wis 72 taun awake dhewe merdeka. Coba kaya ngapa rekasane para pahlawan-pahlawan sing wis padha gugur biyen nggone manggul senjata ngusir sipating angkara murka penjajah saka bumi Nusantara ing ngatasi mung nganggo pring sing dilincipi utawa bambu runcing ning iso menang no, iso ngusir penjajah. Aneh no, kok iso menang yo mak mung bambu runcing iso. Sebabe apa? Sebabe linambaran rasa persatuan dan kesatuan, rasa kegotong royongan lan kerukunan. Ya. Nadyan musuhe iki penjajah biyen iki senjatane wis jarak jauh. Nganggo pistol, pistol gedil ngono kae. Ning awake dhewe bambu runcing iso menang mergo rasa persatuan lan kesatuan. Iki lho.
warisan sing ditinggalke para pejuang-pejuang biyen yang harus kita pahami sekarang. Ngono. Awake dhewe saiki urip penak no. Iso ngopi penak, iso tenang, turu tenang, ya ta. Mergo para labu-labete para pejuang biyen mung ninggali contoh kebersamaan, kegotong royongan, persatuan. Wajib dicontoh, hukume wajib. Rukun karo keluargane, rukun karo tangga teparone, rukun karo kanca kancane. Iya, maaf. Nilai persatuan dan kegotong royongan kuwi penting-penting. Contohnya warga Sukorejo ketok le kompak, ketok guyub, rukun, gotong royong, aneka lomba apa eneng. Ngono. Diadani saka 1000 festival. Iya, aset pariwisata. Iya, iki perlu dilestarikan dan perlu dikembangkan no. Ngono ya, Mak. Awake dhewe urip jaman merdeka tugase mung kari urip rukun, ngono. Nyambut gawe sing profesional sesuai bidangnya masing-masing. Kuwi wis cukup kanggo ngisi kamardikan. Sing dadi pedagang ya pedagang sing becik. Sing dadi sentana nayaka praja ya nyambut gawe sing bener tepat waktu, ngono. Iya. Sing dadi seniman seniwati semono uga. Kuwi yen mengeti hari ulang tahun. Ayo. Yen bersih desa. Bersih desa. Kuwi warisaning para nenek moyang biyen sing wajib diuri-uri lan dilestarekke. Pergo bersih desa kuwi adat istiadat budaya Jawa, Nok. Awake dhewe ngrumangsani dadi wong Jawa urip ning tanah Jawa, hukume wajib nguri-uri budaya Jawa. Budaya sing kebak tata krama, kebak rasa kegotong royongan. Ngono. Jaman simbah-simbah mbiyen ki sejarahe bersih desa kuwi mergo ngunjukke rasa syukur ana ngarsaning pangeran, ana ngarsaning Gusti sawise panen raya ngono kae. Para kadang tani, bersih desa iki mergo sing mandhegani kadang-kadang petani, negarane dhewe iki negara agraris kok. Iya. Sawise panen raya mbiyen terus padha nglumpuk masak bareng, mangan bareng ngono. Mula mbiyen ki nglumpuke ning ngisor wit gedhe, le bancaan ning ngisor wit gedhe. Kok ora teges nyembah wit gedhe kuwi ora. Lah piye? Mbah-mbah mbiyen ki urung duwe bale desa, ngono. Golek papan sing adem kanggo nglumpuk wong akeh. Kuwi kudu ning ngisor wit sing gedhe. Nek wit cilik sing adem wong 3 wong 4 ning gandeng wit gedhe. Adem kabeh iya. Nongkrong ya ning ngisor wit gedhe. Ayo, rapat ya ning kono, bancaan ya ning kono. Yo. Ngono ya, Mak. Iki budaya Jawa nek bersih desa. Minangka ungkapan rasa syukur kunjuk marang Gusti Kang Murbeng Jagat. Uga kurmat marang kaki danyang Nyai Danyang desa Sukorejo sing babat-babat desa kene biyen, ngiling-iling labu-labete para luhur biyen. Iya. Ren iki budaya Jawa, mula bersih desa ki sing ana ya ning tanah Jawa. Ning Arab ora ning bersih desa. Ning Itali ora ning bersih desa, apa ning Malaysia ya ora. Ning mergo iki dudu budaya Malaysia, dudu budaya Itali lan dudu budaya Arab. Ngono. Namun bagaimanapun juga awake dhewe urip ning Jawa kudu iso menggabungkan antara budaya dan agama. Budaya lan agama kuwi ora iso pisah. Dadi siji lho. Ngono yo, Mak. Sembah nuwun dhumateng panjenenganipun Pak Kades, Bapak Kepala Desa Sukorejo. Panjenenganipun Pak Supriyanto. Piyayine Grabyak Semanak. Ayo, gedhe dhuwur kaya Raden Werkudara. Sembah nuwun marang sedaya para panitia ingkang dipun pandhegani dening panjenenganipun Pak Giri. Wah, oleh bersih desa karo pitulasan meriah no. Wis nggonku ora ono apa-apane karo Sukorejo kene. Iya. Rame tenan, rame. Nggonmu lomba apa nek kene kan ana lomba administrasi. Oh. Lomba apa wae tarik tambang. Nggon kuwi mung lomba joget kok. Iya. Ngono. Ning sak ora-orane sing juara siji lomba joget anakku, Nduk. Masa? Juara siji jagat ding sing lomba jaya. Ibu-ibu joget, jagat melu joget, bapak joget. Wah, joget terus didadeki juara siji akhire. Iya. Kok
ora ana lomba administrasi. So tak usulke nyonto Sukorjo. Ha iya, heeh. Sukorjo, asma kinarya jaba, Suka ki seneng, Reja ki rame. Ngono. Heeh. Piyayi kene iki seneng yen agenda apapun mesti diadakan dengan meriah. Meriah. Contone bengi iki wayangan. Mau wis ana reok, ana sak panduaran wis komplit no. Komplit. Tak gawake wayang gamelan sound system sing jero saka ngomah, saka Rembang. Iki wah. Presidentku sing isih urip papat no. Ayo. Liyane mudhar kabeh. Mudhar suarane no. Iya. Ora iso nyuwara gur kari ngeses tok. Nggih nyun pangapunten iki sing tesih waras wiris kari wong papat liyane mudha kejet-kejet. Iya. Witekne bar bodho ketelu nganti amen iki cacah dawa. Ana sing sentet bathuke. Ya ora dadi sabar iki nyun pangapura. Bengi iki ya didukung karo bintang tamu sapa? Mas Bagong Ambarawa Semarang. Ngono. Mas Bagong diaturi munggah. Iya, nek diaturi munggah, Iringane pelok no. Pelok. Pelok. Aja dipleroki buka saron. Dados. Sembah nuwun Mas Bagong, Mas Bagong. Nggih. Dalu menika suasana meriah sowan wonten ngarsane Purwarga Ageng ing Desa Sukorjo. Alhamdulillah pinaringan lancar sedaya. Nggih. Jan hebat tenan kok. Ya ngene iki sing jenengane syukuran sing tenanan ngene iki kok. Nggih. Sing mirsani jan wah bludak. Sukorjo suka niku seneng, reja niku rame. Nggih. Wis pokoke piyai ka angger sing kebak seneng kebak syukur rame desane sari sakabehane apa-apa mesti sukses. Amin. Muga-muga tontonan dadi tuntunan nek pun dadi tuntunan dados tatanan syukur dados tuladan. Nggih, maksude niki wae to kula jeneng bedel kangge aja dipleroki. Heeh. Digawe tontonan nggih apik, nggo tuntunan nggih sae. Upamane nggo tuntunan kula ngothak-atik ning tesih gendinge aja dipleroki. Nggih. Dikendangi mawon mboten apa. Urip pisan gawe sepele ana donya ora sak lawase paribasan mung mampir ngombe mula sedulur sing padha gedhe ngamale sebab tembene bakal gedhe ganjarane tumindak laku kang suci sebab ing buri ora bakal rugi manembah mring Gusti besok kanggo sangu mati manembah mring Gusti besok kena kanggo sangu mati kaya lho donya niku wis patuladan. Nggih, donya niku isine namung kalih. Apa? Bungah susah, lanang wedok, urip mati. Wow. Lara mati niku hukume wajib
sedaya menungsa menika nampi. Kula panjenengan menika nampi, tetep syukur diganjar napa mawon tetep syukur. Sebab napa? Sok bakale kabeh menika kundur wonten ngersaning Kang Maha Kuwasa. Pancen wong yen urip iki mesti bakale mati dan mati itu adalah rahasia ilahi. Lah, ora ana sing ngerti, sing mati dhisik sok dhewe sapa antarane aku sinden karo dagelan. Iki pasti rahasia. Ning percaya karo aku, sing mesti mati dhisik dhewe mesti sampeyan. Ora kena ngono. Sebabe Munungsa ki umpama iso nyuwun karo sing kuwasa babakan mati. Iki umpama entuk nyuwun. entuk. Nah, masalah mati. Umpama entuk nyuwun mati keri karo mati dhisik sampean milih sing endi? Mati keri no aku. Sing arep mikul sapa? Wong sak donya wis mati kabeh karek kowe dhewe iki. Sing arep mikul sapa? Liyane mati kuwabah. Bantek Aku kabeh. dhewe mati poh. Sing arep mikul sapa? Dihubung laler. Wah, ora iso. Ya wis mati dhisik. Nderekaken sugeng tindak monggo. Aku ra kemrungsuh. Maksudnya mati dhisik iki ora saiki. Sampeyan Ora kena ngono. Nderek nepangke sik ya, Mas. oh ditepangke penonton tanda tanya. Siapa ini kok asing di sini dereng nate sowan mriki? Kenalke kok. Nyuwun pangapunten wong kula sowan nggih. Sampeyan ping pira, Mas? Pisan. Wah, kepisan. Lek jan ngisen-ngisenake. Lah kowe iki ping pira? Lho sampean takono Pak RT, saiki mumpung gelem Pak RT isih pinarak. Ping pira? Takono, ya pisan. Lho padha pisane nek kepati. Nderek nepangaken jenengku telu, Mas. Oke men. Oke, pancen telu. Nek dandan ngeten iki nami kula Bagong. Nek dagel nggen ketoprak ngangge brengos sumpel nika namine gendut. Ning asli peparing asma saking wong tuwa kula isine Mas. Jenenge Eli. Ora apa-apa wong asma Minarya Japa. Jumadi. Oh, Bagong gendut terakhir Jumadi. Nggih, jeneng kang tiga niku sing ngrejekeni wong akeh loro, sing ngisinke kula siji nggih Jumadi niku, Mas. Sing rejekeni Bagong kali gendut, pamane. toko Mas Bagong pun pasar kae, ngrejekeni wong akeh. Oh iya. Ora ana kok toko Mas kok Sengkuni ora ana. Toko Mas cap Bagong, toko Mas cap Petruk. Kono kawan ki Ngrejekeni. ngene, Mbak. Gendut iki mau yang ngrejekeni. Upamane Pasar ngendi kene mau kae aku ngeruh bakso asli daging sapi Pak Gendut. Wah, iya. Rezekine wong akeh. Heeh. Gendut rezekine wong akeh. Jumadi sing isin aku kowe. Kok ngisin-ngisin iki Jumadi? Aku mlakune lak saka Wonogiri. Arep mlebu ning Ponorogo kene mah aku kan tuku udut, rokok ning warung. Ora sengaja mripat iki namatake nggon pal ki ana tumprang. Oplang. Plang. Tulisan. Lah kok tulisan ki padha karo jenengku. Apa? Jumadi. Wah, terkenal lho kowe. Terkenal piye ngisor tumprang ngisor plang goki tulisan Apa? terima sedot WC. Layak. Isin Bentukmu kok kaya jumbleng. aja ngono kok ya. Menika nganu Mas Bagong, sedaya para warga ing Sukorejo Nggih. ngadani bersih desa menika do nglumpuk kabeh menika reuni. Reoni, Nggih. re menika kembali, oni menika berkumpul. Berkumpul kembali sanak sedulur tangga teparo handai tolan kumpul kabeh niki jenenge reoni. Wah, nek reuni, nek reboisasi. Reboisasi, re iki kembali boisasi itu penghijauan. Reboisasi, re kembali boisasi penghijauan. Artine Penghijauan kembali. Heeh. Sawise kabeh kompak nganakake penghijauan bersih desa saiki wah Sukorejo. lho Sukorejo tanduran apa kabeh wulu wektune matikel-tikel. Reboisasi. Lah nek reformasi. Reformasi, re kembali formasi ki tatanan. Sawise masyarakat kompak kabeh disengkuyung bapak perangkat, bapak kades anggone reformasi nata kahanan saiki dadi gilar-gilar desane. Reformasi, re kembali formasi itu apik. Dadi apik kabeh pembangunane. Nek remason. Ana-ana wae. Sing penting nganggo re. Ya remason ki apa? Re kembali mason panas. Nek ora percaya mrene tak dulitke mripatmu. Contonono Maju. emang. Kula asli saking Ambarawa. Ambarawa menika kelebet Jawa Tengah.
tepatipun wonten ing Kecamatan Banyubiru. Sekalian nepangaken mboten kula kok pamer sombong mboten. Menawi Bapak Ibu sedaya badhe pirsa Pak Camat Banyubiru nuwun sewu kula mboten kok sombong. Kowe camate? Nggih, kula menika rakyatipun ngoten dados. Wasem iki tak kira camat Calon mati kok. SDW ra jebule rakyat. Rakyat. Jujur kejujuran ki ngono kuwi. Heeh. Mula wong urip ana alam donya kuwi harus jujur, saling jujur dan bekerja keras untuk meraih cita-cita agar tergapai apa yang dicita-citakan. Kalau bicara hati-hati. Apa? Piyai Sukorejo ki pinter-pinter, ilmune ya canggih-canggih. Bekerja keras itu apa? Kleru. Bener. Salah. Sing bener. Sing bener kuwi keras bekerja, bukan bekerja keras. Loh, sebabnya Keras bekerja, keraskan dulu baru bekerja. Ora iso apa keras kok arep bekerja, caramu piye? oh. Dikeraske sik, lagi bekerja. Aja rusuh lho, Gong. Loh, dikeraske semangate. Kaya semangat iki 45 iki penting lho. Pikirane aja sing elek. Makanya semangat 45 pejuang zaman dulu kalau punya prinsip itu bagus. Apa prinsipnya? Maju pantang mundur. Maju itu pasti menang, mundur itu kalah. Prinsip. Omong banter kleru. Loh, prinsip 45 dulu. Maju pantang mundur. Maju itu menang, mundur itu kalah. Urung mesti. Lho kok urung mesti? Urung mesti nek maju iki mesti menang. Mesti. Urung mesti. Lho, kok Wong iso? tarik tambang kae. Maju nganti kejelungkup malah kalah. Iki Mas entuk juara iki malah sing mundur. Maju pantang mundur. Maju belum mesti menang. Aku tahu maju nganti kejelungkup kene kalah kok ya. Nyuwun pangapunten wong dalange niku kulino ngombe oli dadi nggih. Omong angger gatekke meleset angger kene ngomong sauri elek. Omong ora bener to. Wong tarik tambang iki sing menang sing mundur apa sing maju? Sing mundur. Ha iya. Tarik ngene iki sing mundur. Kuwi sing menang. Menang. Berarti maju Maju kalah. Ha iya. Kuwi lak tarik tambah. Maksudnya Maksudnya itu begini. Kaya Piyai Sukorejo ngene iki wis ketok to. Piyai iki nek pinter-pinter wis ketok. Ada pepatah mengatakan air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan. tegese Nek wong sing kokean ngomong ki ilmune sithik, nek sing meneng kuwi ilmune malah akeh. urung mesti. Air beriak tanda tak dalam. Alah. Loh, Wong sing kakek ngomong, sithik ilmune. kowe ngece karo aku. Ngenyek kowe. Kok iso ngece to, Mas? Suwengi iki aku ngomong terus lho iki aku iki kok. Kowe ngarani aku goblok. Wong sing meneng Banyak ilmunya. alah urung mesti. Mbok demu kene omah meneng kowe kok nyatane gligak-gligik gawe bento kae. Ngono to. Kaedan e, Mas. Lah iya. Titenane wong edan ki piye? Angger ngono mung guyu-guyu dhewe. Guyu dhewe, ngomong dhewe, Ngomong dhewe. sauri dhewe. Ngomong dhewe, sauri dhewe. Kuwi wong edan. Wah, jelas wong edan. Kaya Kowe angger wong ngomong dhewe sauri dhewe, cetha kuwi wong edan. Dalu menika Sukorejo nanggap wayang. Sing do mirsani seksine wong akeh, sing ngomong dhewe sauri dhewe niku sinten? Lah niki. Edane tambah setunggal dados kalih nggih. Hati-hati nek ngomong ki, hati-hati. Keblegong aku. Lho lah iya, kok sing jenenge olahraga. Lho iki, aku ki mbiyen sakit, saiki sehat. Sepisan pola makan kuwi dijaga, Mas. Oh. Ping pindhone olahraga kuwi penting. Olahraga penting. Olahragamu apa ya? Mbiyen kula tak critake sik, kula mbiyen niku jujur kemawon nate diparingi ganjaran sakit stroke 3 tahun. Ning sakniki pun sehat. Omongane kula pun sakniki mung rada cetha. Yo Mbiyen ki muni R A. Dokter. Saiki cetha dokter. Ponorogo. Ponorogo. Biyen ora iso. Biyen piye? Ponorogo. Celak biyen. Nek dokter, Biyen arep muni kontrol ngono ora iso. piye? Isone mung muni periksa dokter biyen. Biyen nek saiki wis cetha. Mergo olahraga. Olahraga, sepisan olahraga ping pindho pola makan. Dijaga sampean umure wis ngancik 30 tahun munggah. Iya. Pola makan hati-hati, Mas. Sing kira-kira marai kolesterol, mergone sampean lan dalang terus. Hati-hati. Iya. Sing marai kolesterol aja dipangan kaya to babat, isu mergo ki marai kolesterol. Babat iso kuwi mengandung kolesterol. Nek
kaya cempe berang kok mbok pangan. Sebab Pedus berang mbok pangan. Mergo pedus iki mengandung kolesterol. wis tak bedheke mau kok. Apa? Pedus iki mengandung cempe iki lho. Kok ora kepikirkan aku ya. Wah, kok goblok men aku ya. Lho wis tak omah iki kok. Nek Pedus pedus ora kepikiran ya aku. pedus iki mengandung cempe, lah nek dipangan marai kolesterol ngono. Dadi aku kudune iso telet ngono. Bengi iki aku goblok men ya. Lah iya, sepisan ngono olahraga iki penting. Aku ki pendak esuk ora ketok setengah jam lari pagi to, Mas. Lari-lari. Lho, iki Olahraga murah meriah. pembakaran kalori. Olahraga sing paling murah ki lari pagi. Sebabnya apa kowe kok iso lari-lari? Ndek sikil. Oh. Normal apa wae sing duwe sikil ning donya iki iso mlayu banter. Wes. Urung mesti. Lah kok ora mesti? Meja kursi kan duwe sikil yo anteng wae ning nggon. Alah, meja ke sikile malah papat ya tengok-tengok wae. Nek ngomong mbok dipikir pakai AQ SDM. Meja kursi duwe sikil ora iso mlayu mergo niku benda mati, Mas. Nek sing benda mati ra iso mlayu. Urung mesti. Lah kok ora mesti? Sepeda motor ke benda mati malah mlayune banter. Weng iso nyerepet cengelmu barang. Kok doyak terus aku ki. Sepeda Sepeda motor iso mlayu banter mergo kaya ana mesine, duwe mesin. Dadi Donya iki anggere sing duwe mesin iso mlayu banter. urung mesti. Mesin jahit kae. Kowe sak kotak mesin kabeh gur tenguk-tenguk ora mlayu banter kae. Mesin jahit kae ora iso mlayu kae uripe dipancal. Nek sing dipancal ora iso mlayu mek muter. Nah, Jadi nek sing dipancal muter ora iso mlayu. urung mesti. Lah kok ora mesti? Bojomu ke pancal kok terus minggat kok omah. Ayo. Coba ngomong. Nika mboten minggat. Minggat ning Kalimantan. Nika mboten minggat. Lah ngopo? Tindak tebih diambil sederek senes. Oh, tak kira katut lanangan liya. Ah, kuwi jenenge kasar. Bojoku disenengi wong liya kuwi kasar. Nek diambil sederek senes halus. Oh. Ingkang ngambil sampun kula SMS. Mau SMS piye? Menawi pun tumek mangke pun kundurke kula mele mang gebek awu aku ngono. Mriko pun jawab. Piye? Oke. Walah, Dok. Tetembangan diselingi. Wah, niki saking kru Cakraningrat Rembang saben wayangan nggih ngeten niki namung nyuwun pangapunten menika sindhenipun enten ingkang napa? Suarane rada erak ya. Ning tetep kompak sindene wonten setunggal kalih 3 sekawan enten sekawan Swarawati. Sing ayu-ayu gring-gring 1 2 3. Sing siji semok. Wah, Lemu. Nek cara nggonku sinden lemu ngene iki ngarani suci. apa kuwi? Sinden kene iki suci ora sembayang wis suci. Sebabe Susune sak manci dadi. lambemu tak kayak kerek. Kemarin tanggal 8 Juli memperingati hari susu sedunia apa elek? Oh iya. Susu ki sehat. 4 sehat, 5 sempurna genepe susu. Boyolali Jawa Tengah iki terkenal susune susu sapi. Aja ngentengke perkara sapi. Lah sebabnya? Sapi karo sinden kepinterane menang sinden. Iya. Ning kesabarane sabar sapine. Ya ora ah, ya tetep sabar sinden. Ora percaya? Sabar sinden. Sapi kae pendak esuk sore dipersusune saember sapine sabar ora tau nesu. Jajal kono sindenmu kono, jajal kono. Sembrono. Kesehatan susu ki minuman. Ngombe susu ki ora kena oke-oke. Sebabe Susu ki sithik. Ora kena oke-oke nek. semakin banyak susu semakin baik. Loh, tidak baik. Susu semakin banyak itu semakin baik. Susu nek kokean ora apik. Lah piye? Ating trempel sak nggon-nggon kok. Susu ya cukup loro. Akeh lho piye nang uyeng-uyeng bareng kene. Mbok lihat kemajuan desa Sukorejo. Iya. Piyai seni menika dereng nganti ngomong pun do ndongake. Upamane. Kelambi abang yoga iki ndongake. Abang artinya aku bangga Sukorejo selalu mengutamakan persatuan dan kesatuan. Wah. Abang iki lho Abang. Abang, aku bangga. Nah, kuning. Kuning. Lumakwa kanthi wening. Wih.
donga iki donga. Donga. Ingkang nganggo ireng, jari ireng tegese iri drengki mboten kepareng. Variasi ungu. Ungu iki tegese tangi. Muga-muga sak kondure Cakraningrat menika sedaya pembangunan ning Sukorejo saya tangi saya hebat kabeh. Amin. Dalange nggawa surjan ora patek cetha, ya wungu ya rada coklat, rada bluthuk. Niku ya Kembang-kembangan. Kembang-kembang. Niki yen tegese. Ungu kembang-kembang artine. Pancen duwene ya mung kuwi. Apa sak lemari ambok bareng? Ngece. Ora. Sukorejo pancen saya hebat. Pertanian hebat, pegawai negeri ana, swasta ya akeh. Lho, kebudayaan budaya kene tansah diutamake tenanan. Lho, sampean ngerti wong gawe tape telo? Ngerti. Umume pirang dina? Seminggu paling. Seminggu kuwi desa liya-liya. Nek Sukorejo piyayine hebat-hebat. Gawe tape telo kuwi Setu Kliwon dirageni minggu wis legi. Ora mungkin. Ora percaya nan. Omongmu. Aku mau takon takon tape telo ngomong suwengi. Aku takon ro panitia, pancen ngono. Setu Kliwon dirageni minggu wis legi. Wes ora mungkin suwengi. Lho kok ora mungkin piye? Lah lek orang ragene iki Setu Kliwon mosok minggune wis legi ya. Iya jelas. Masa? Setu Kliwon dirageni minggu legi. Bar Setu Kliwon minggu Legi. Nah. Lah tapene mau legi ora. Bosok luweh aku ora ro. Ora palitungan pasaran kowe. Tak kira tapene kuwi sing legi. Jebule minggune to. Lha iya kowe tak rembuke lak pasaran, wong golek lucu ora entuk. Golek lucu. Iya. Saka Wonogiri nganti tekan Purwantara tekan kene pembangunan hebat. Wit-witan kuwi lho gede-gede. Wah, akeh. Lah sing tak takokke. Apa? Sukorejo kene sak kiwa tengen iki wit sing paling rusak, wit apa? Wit jati. Salah, gampang tugel. Akasia. Akasia kleru. Mauni. Salah. Jati. Salah. Akasia. Salah. Mauni. Kleru. Wit sing paling rusak kuwi wit gedang. Ora mungkin no. Ora mungkin kowe glu iso nyangga pirang-pirang negara glu. Ana Pandhawa ana Ngastina pirang-pirang glu iki. Apa ana wong dalang gawe jati ndelane stres dalange. Rumah saya bengi kok ketok bodho ya. Uwit iki basa Indonesiane pohon. Kebanyakan masyarakat Sukorejo bisa memanjat pohon. Jelas. Tetapi ada dua orang yang tidak bisa memanjat yang harus ditolong. Siapakah mereka? Orang cacat. Nah, kalau sembuh bisa manjat pohon. Orang kakinya keseleo. Loh, kalau sembuh bisa manjat. Kakinya geringgingan. Bila aku nyemoni aku. Geringgingan ki ora iso manjat. Sembuh ya bisa. Yang ada dua orang yang tidak bisa memanjat yang harus kita tolong itu sapa? Puji dan syukur. Kok iso? Mulane ana piyai pidato ki jenengan nyimak. Mari pertama-tama kita panjatkan puji dan syukur. Gong. Masa kita panjatkan iki ora kok jenenge puji karo syukur di sogo bokonge terus diunjuk-unjukke panjatkan iki ora. Lah iya, mari pertama-tama kita panjatkan puji dan syukur. Mengharap ridhone Allah, ngunjuke rasa syukur dhumateng Gusti. Maksude ngono. Golek lucu ora entuk. Iya. Puji dan syukur maksude ngono. Sindene kono mbang. Oke. Wis dikenalke durung? Weh. Piye mriki? Wah, janle komplit kaya. Iki namanya siapa mukae? Pinggir dhewe Mbak Yosi saking Blitar. Mbak Yosi. Cara buah. Putih ngene iki timun. Timun. Saka kene to ya. Kecilik. Waduh, klengkeng iki. Daginge kiyal ning isine iki cilik klengkeng iki. Klengkeng. Dewi iki klengkeng. Klengkeng. Jejere Mbak Ima. Iki saora-orae salak iki. Wah. Rada cempluk sithik ning seneng nggon sing semlempit no iki. Pangan kres salak pondok. Nek jejere Yosi, jejere Ima sing tengah Mbak Diah. Iki apa? Gelem ra gelem pokoke pakel. Jotas meletat. Jotas meletat. Aja ngentengke pakel. Nyapa? Sontrote. Jarote. Iki buah-buahan. Sing kon nyanyi sing dhisik. Tak urutke saka pinggir kono Nduk Dewi. Durutke tukang pijet apa? Moste olehku perintah ki
dari awal sebelah kono. Ngerti Indonesia merdeka ora to? Apa? Nek dari Sabang sampai Merauke dari awal. Wah, urung merdeka nggonmu. Dari Sabang sampai Merauke. Ora ono kok nyanyi kok dari awal. Ora ono. Pinggir dhewe kae, pinggir dhewe. Pinggir dhewe ndi? Kae. Pinggir dhewe kena wayang ini kok. Sing cetha. Angel men kok. Dewi nduk Dewi. Ah, disebut jenenge asmane. Heeh, sindur sama Saju. Nganggo jumeneng to. Oh iya. Disepoti itu mangke. Tembange apa? Oh nek Dewi sing ngadeg iki apa-apa penak ngono. Padang rembulane tanggal-tanggal siji yen uripmu pengen lumayan sregepono anggonmu ngaji Salatullah repote dadi petani gong sembayange aja nganti lali apa meneh yen wayah panen sembayange aja nganti lalen repote yen garap sawah sembayange aja sak wayah-wayah apa meneh yen wayah tandur sembayange aja diundur-undur repote gong sing dadi yoga sembayange ora tau selo sope rame apa meneh sing dadi dalang wonge bagus seneng medokan salah meneh salah saya nggen apa to Mas aku mau muni piye to repote sing dadi yoga terus sembayange ora tau selo jope pas rame Mas apa meneh sing dadi dalang aku mau muni piye wonge bagus seneng wedokan syukur nek ngaku ya syukur kok aku wis lali yo malah kok baleni wedokan iki bojoku dhewe aja salah tampa sinden iki lanang kok wedok wedok nek aku muni wedokan apa kleru lah bener mula dalange kudu duwe pacar sembrono ora entuk pacar ki pasangan acara iso lanang iso wedok dadi dalang ya pacare sinden ya pacare yoga ya pacare dagelan wegah nek dadi pacarmu sumpah tak kumbah resik Nduk Dewi takoni gong ya piyayi iki lho iki delok saka kadowange gampang piye wong lanange niteni wong wedok perawan lan ora iki gampang piye nek ketok-tok ngono ki ambune wis ketok lho ngono yo diragati sithik to gaweke bak diseni banyu ora sak-akeh setengah meter wae angger wong wedok ki kon ndodok angger ndret ngene iki banyu ki anteng perawan weh ngesep ngene iki ora ana apa-apa perawan nek wis duwe bojo bojo angger titeno angger wong wedok ndodok nenggon banyu mlekuduk
blekuduk. Berarti wis duwe bojo. Nek wis dadi rondo ping loro. Lah kaya iki aja entuk nyemplung Lah iki. sebabe. Wos. Langsung asat. Cek mengki asat. Padake sanyu wis nyedot sawah kok piye. Lho, Lho Dewi. sing rukun. Ki aku karo sampean ki padha. Wong lanang kuwi nek sing jujur, weruh wong wedok ayu mesti batinane seneng ngalem ki mesti kuwi sing umum terus sing normal. Nek sing ora normal mesti ora ndek pikiran sing apik. Umpama nyawang wong wedok ayu ngene iki sing mbok matke sing sepisanan apane? Wajahnya pasti yang saya sih tak mati mesti wajah Dewi. Wajah. Wajahnya coba Dewi. Madep rene madep Bapak. Oh, wajahmu cantik Wah, jelita. senengmu kesinge. Wajah tok ngertimu apike, urung ngerti atine piye. Kleru wong milih wajah wong wedok iki kleru. Lah nek kowe? Bokonge to. Wajahnya wajah tamatno ke Madep Rono, Mbak. Madep rene. Wajah Madep Rono. Oh, cantik, cantik. Ayu to? Ayu. Balik Madep Rono. Nyo gelungang panganen ngodoyan. Ra enak nek bokong wis jos. Piye? Bokong ki manggone ning mburi. Oh. Mburi kuwi musibah. Oh. Madep rene hadiah. Hadiah. Mula milih hati-hati. Weh. Modele rambutnya ya semiran kaya iki. Sing iki sireng saiki iki putih apa? Kuning abang. Bang. Ijo kok. Coba Nduk Dewi. Ya. Iki wonten pamundutan Nduk saking Sinoman Klaten. Nggih. Nyuwun gubuk asmara saya kirimkan kepada Pak Indro. Nyuwun srihuning ugi kunjuk Pak Indro Probolinggo. Ya. Khusus gubuk asmara. Terima kasih Pak Sigit. Menika ugi rombongan saking Madiun Mas Hari sak rong mobil. Menika saking Oh nggih. warga Balong. Wah, iya pirang-pirang mobil do rawuh. Mau panitia sing nyuwun lagu. Apa? Pokoke wah terserah Pak Dalang pokoke sak lagu ajeng disawer 10 yuta. Loh, lagu apa? Sak lagu. Lagune apa? Biasa to. Napa? Langgam Bengawan Solo sak asate. Luntos. Kapan kuwi sate? Nduk Dewi, Dalem nggih. gubuk asmara ya, Nduk. Nggih, Pak Dalem. Lho, haluse kaya ngene. Masih kuliah atau wis masih lulus, rasa Sampun takon. lulus. Kaya ngono isih kuliah. Wah. ambok menawa kaya. Dan umurnya berapa, Mbak? Nembe Selikur. Selikur. Oh, Cah saiki iki longgor-longgor selikur taune cah wedok kok semono dhuwure. Ayo panjen bocah wayahe ngedu. Suarane. Buka saking kibot. Ayo gubuk asmara. Heeh, monggo.